kok dimonco warna ingkang winastan karo Pataru Dewa Daru Joyo Daru. Kalau pengantin kini kumujing sasana wangi jam kasih dadi kang sinadya dadya temuan kang catur netro catur sekarang mundut kami tembo wilangan papat netro meripat do sakala rakyat boyo pangribawa ingkang kasih sanubari pemanung ing tundung Allah. Iya kumlawi astane pengantin putri ambalan gatal niki syukuripun pengantin kakung ingkang winastan gondang kasih datang sarongko pengantin kakung ugi angin bangi ambalan gatal ing jajaripun pengantin putri ingkang winastan gondang kidul. Menawa prampika pangajaban sedya bila pengantin saripih wis manunggaling tingkat cipta rasa karsa lan karyane wis tartamtu dadi jatuh ramane. Kawis pengantin saripih ajawat asta mermuki antigo cinaket Bogor kencana minangka wadhaing pramupada antigo pinidhaing padha pecah samalika pecah iki dadi gularing padha sidra wiji pengantin putri ing saparipun pengantin kakung minangka pralambita angin sari Sukerto mugi lulus mulya manggih raharja. Gambahan kumambang sekar triwarna kanggih sekar mawar sekar melati sekar kanthi menika minangka pralambita lamun kawinawat tembung manis lumantar kendharing ati nadya pambukaning karya rama ingkang ganggung ingkang tumanaping sanubari rinasen sanubari tumanap ing tundung Allah. Pengantin putri kanthi jumeneng dening pengantin kakung menika kawinastan putra junjung derajat. Fotoku kena karo kamera iku terus full. Panatan Ibu Sono mriki Ibu Kusno nyamiji saking Sang Hyang Sakti. Ngasta syarat-syarane kawinastan Iker puter utawi panjang ilang. Iker dumados saking janur kang dinamnam. Wujude kados bokor, cacahe sekawan isine jajan pasar dalacok bakar. Ora dikang sinambi Iker. Lamun pengantin saripih wis kira-kira kali akram. Pramila mendasar hamoper, homo nafsu, amarah, hawa nafsu yang adalah mutmainah. Kendi pratolo kasuta ing bantala tepung gerang paribasane.